Kalmar. Hey. Arsa Warisan Ratu Kodang Jagat dasar ratu gede dhuwur Godheka Sinibar Jaja ora kaya ratu ning Agung Wilis jejuluk Dedya Blega Bondek sawise kowe hormat laporan sik laporan laporan upacara dina iki ayo yo sik mlakune teko kene mari ono madhep rono hormat laporan ayo baris hormat lapor sing becik Ledek kudune kowe ora perlu nglaporke rondo ayu-ayu kene akeh ora perlu kuwi dhisik babagan kuwi dinggo rahasia antarané kowe karo aku ben ora konangan bojone awake iki nggih ya matur nuwun lapormu dina iki Dek. Sing ndi hari milih
Prajurit kalunggan ki dadi bombong rasane atiku marem atiku yen kok nyawang segumik para loro jagung wilis wiwit patihku lupeng Senopati Bledek uga kowe mangapit bocah loro sing kembar kowe ngerti masih kembar ki cangkeme jembar kaya kuman nggih Mula dina iki kunjung syukur diaturke dhewe pangrematan awake dhewe iso teman-teman panjune Bapak Kenny sekeluarga sing ati-ati kene iki ngene jaranan ya kene iki ngene MC kondang MC sing ati-ati kene iki wilayahe lek penyet ati-ati ya iki ayo ome Pak Prajurit iki sapa sing nggawe kaos kaya macan ning ngarepmu iki sapa iki iki sapa Dek sing nggawe kaos kaya macan iki sapa iki sajae lah kok nyolong iki Lin Erlin delok ning kamera Lin kowe mulai ya Ola tenaga Agung Wilis Kambyano Budalo waduh Ledek laporamu intu amu ning galekan dengi wis tak catet kabeh nggih wis tak catet kabeh aku wis ngerti lah iki lho aku nulis kuncarane jagat iki kaya ngene iki lho ora kok bondet tok sing go bontrot ratu ambil lho go bontrot agak ditungguan iki lah ambil lagi asu lho ya lah aku sing nungguan iki mesti gedhi aku lek gedhi gak marem kok iki lunak mesti nungguan Ledek bondet iki tumbuh oleh tutupe. Sitok gawe perkara sitok nutupi. Iki lho. Ya iki
Ledek gondang. Aman aman aman. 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 Ya. Udah ulang. Setelannya ora kaya bocah. Ya. Ya. Jas. Lo. Ledek. Asu kok. Tendang muridnya mani aja biru deh. Ya, itu enak tuh, enak aduh. Ayo man. Wah, ini anakku lanang sudah iso jenenge rupanya. Hei. Hei. Oh, as. Hei. Luna. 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 Hei. Hei, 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 hei. Itu. Ledek semangatin aja nih apa ya? Lalu ledek semangat tuh. Adek-adeknya suara motor, ditondol ini. Iya, semangat.
Oh ya. Paham to Mar. Asih banget. Ya. Loh, aku wis. Loteng, terale nakal. Nah, dan modele padha karo mbek sing ngomong padha.